Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. Paket pembangunan kanggo balik ake kencenge ekonomi lan finansial Suriname antarane International Monetair Fonds IMF bakal titipriksa kang resmi dening uitvoerende raad IMF ana ing tanggal 24 Desember. Kanggo iki Extended Fund Facility EFF dening US dollar 690 juta kanggo suwene 3 taun. Ono dino kemis tanggal 9 Desember, dokumen-dokumen karo persetujuan dening management IMF wis disuko ake ono direktur-direktur patlikor dening uitvoerende raad van bestuur. Pembantuan ongkos sepisan dening IMF kira-kira US dollar 6.4 juta bakal diparingi yen persetujuan wis disetujoni. Ono tanggal 9 Desember, Presiden Sangko Negara Amerika Joe Biden wis ngenengake Summit for Democracy. Nalikane ono summit iki, Bapak Presiden Santokhi matur karo pemimpin-pemimpin negara. Bapak Presiden anggone matur, demokrasi iku fundament kanggo jaman ake katentremane lan keamanane uko kanggo wigatine demokrasi. Ketambahan daya tuku sangko pamerintah bakal digunakake kanggo pegawai pensiunan karo sing sak potane. Persetujuan iki antarane pemerintah Suriname, kumpulan karyawan lan perusahaan. Pemerintah Suriname nyuwun marang perusahaan-perusahaan pensiun-pensiun marang partikuliran sak pisane dipodohake karo karyawan pensiunan pemerintah. Hubungan tripartit nyaranake pitakonan iki kanggo sarane marang sosial ekonomi serat sing wis duweni paneliti. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname.